Kalah. Kowe anak lanang sing bener-bener dadi mutiarane mbokmu. Aku seneng nyawang kahananmu sing kaya ngono. Ripalungguhan iki bapakmu marata wis madhep mantep. Munggah ana baing rata tak kusiri dadi senopati mustikaning Bratayuda. Mara Sang Arjuna Hasmunira kama nungsan sawangnya gendreh memanis liringe dikamantyan kenging sing ujwala kongas sing mulat leng-leng brangta Koko Prabu Ndorowati jimat sesemban kula ing Marcapada prating delahan abot jangkah kula menawi kedah tetandingan kalian Kakang Basukarna Koko Prabu. Sebab apa tik kaya mengkono Arjuna? Kakang Basukarna menika kadang kula sepuh ingkang kedahipun kula pundi-pundi. Kula mboten mentala menawi kedah tetandingan kalian Kakang Ngawangga. Arjuna, kala mangsane hukum kuwi ora jejeg merga menungsa sing kajibah netepake pengadilan rasane isih kebondo dening rasane rasa tresna. Yen karo wong liya kowe tega mentala midana ning yen karo sedulur siadi ora mentala. Njur besok kapan adil iki bisa njedul lamun to patrape siadi ora adil mban cindhe mban siladan kaya ngono. Koko Prabu menawi sak lebeting payudan Kakang Karna ngantos pejah kados pundi. Tartamtu Kanjeng Ibu Kunti ajur mumur raosipun. Pedahipun menapa Pandhawa ngayahi Bratayuda lan ungguling payudan menawi namung badhe nyengsarakaken dumateng Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Arjuna, urip iku lugune mung netepi dharma kautaman dene menungsa kok kadunungan rasa seneng lan sedih. Merga pancen uripe isih kegubel dening pangarep-arep lan pepinginan. Tembung sepi pamrih raming gawe kuwi yektine menungsa mung diutus nindakake kewajiban tanpa ngarep-arep apa-apa. Dene asile iki mengko kepiye pasrahna marang purbane Hyang Agung. Sliramu mono dudu wong saudon saurupan nanging dina iki siadi jinejer dadi satru
satriya piranti ning jagat supaya mbrasta angkaraning bumi. Mula Siadi aja nganti mangu-mangu lan mangkra tinggal. Sawangen kakangmu ngawong gawe siaga ing diri sawega ing gati. Ngantu-antu tekane Siadi minangka kembange Tegal Kurusetra kuwi aja nglokro kaya mengkono. Satolo narpa Kresna kang ulun anyakra ring Resiwara Janawi Suta Munggah kali ing rata Bala kang tuminga hacampuh samya medali lir tatit wileting godo Mbah pangabekti kula kunjuk Kakang Narpati ngawunggu. Madyanto iki ana madyaning paperangan parandene isih genep tata kramamu Arjuna ya. Ndak tampa pangestuku mara gage tampan ana wong bagus.
Kawula ningkih kapundi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat. Mara gage kiblat papat para kawula lan prajurit padha kepingin nekseni kaprawirane Arjuna klawan Basukarna. Mula ndak jaluk kanthi banget aja mringkus rasamu. Kula namung angraos kadiparan manah lan penggalipun Kanjeng Ibu menawi ngertos putra-putranipun sami Bandayuda. Ibumu Dewi Kunthi kae dudu wong wadon sak lumrahe putri. Mesti wae panjenengane bakal paring panjurung pangestu marang putrane sing netepi marang Jiwatama. Ning mesti wae kagel-kogel kang dadi penggalihe yen ngerti anake mung mringkus kaya dapurmu kuwi Janaka. Aja ngisin-ngisini mara gage ngadeg kok. Janji ora gelem ngadeg, tak gawe wireng tugel gulumu dina iki kowe.
Monggo parung brodol jaringamu. Ngembat watang ngrabosa mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya hati wah tublas ora kena sinangga miring panengahing Pandhawa Adik Arjuna. Nanging nadyanto aku kuwalan, parandene aku marem ngerti trajangmu kaya ngono kuwi. Tegese Karna Ripalungguhan iki entuk mungsuh sing timbang bobote. Ning aja gembelo sirahmu, Yai Arjuna.
Kepeksa nemadyaning pabaratan Bratayuda iki aku mentala mbudhake nyawamu. Iki mbiyen siswane Sang Rama Bargawa sakwise tutuk anggenku ngangsu kawruhmu dingelmu. Pinaringan jemparing utawa panah pepethingan Kyai Bramastra. Aja kok mung dapurmu. Jagat iki bisa kiamat merga ampuhe Kyai Bramastra. Maleger suarane gawe giris. Pusaka pepethingan nenggih Kyai Bramastra wis mapan aning kendhenge. Mangkono den pentang dening Sang Basukarna gemrit suarane kaya putung-putunga gendhewane. Ciptaning driya arsa anglunasi dumateng Sang Arjuna ucap gaiping Gusti ingkang makarti. Kagiat Sang Basukarna dupi Kyai Bramastra ilang saka Pandulu. Pata mirahing sun prihatin waspa kumijil tuhu tahatan po karya Yayi Karna Purhanana Yadi kadegayan ngilmu apa wae lamun ta pakartine ora linambaran budi rahayu yektine kasekten mau bakal uwal saka regemamu. Lan ingkang dumadi iki ora kok merga paukuman saka dewa apa dene paukuman saka gurumu Sang Rama Bargawa. Nanging yektine iki kabeh hukum alam Karna. Prabu Yurawati. Nanging kula sampun banting raga nungsang jempalik anggen kula nggayuh dumateng kaprawiran lan pusaka ampuh. Nanging kenging menapa ngelmu kala pawical saking tangan kula Kakang Prabu. Karna apa kira-kira kowe ngerti guna paedahe ngelmu sing nduk regen? Apa kawruh mau nduk gunakake kanggo srana hayune jagat lan kamulyaning bebrayan agung? Apa siadi gayuh ngelmu mau mung kok nggo srana nuruti karepmu, ngungalke dadamu supaya wong sak jagat ngalembana marang kaprawirane? Karna nadyan kawruhe dhuwur
ngelmune pirang-pirang yektine dudu ukuran tumrap asor luhure jiwane menungsa. Sajroning menungsa anggayuh kawruh ingkang wigati menungsa mau kudu ngerti marang sari patine ngelmu. Kosok baline yen menungsa gegulang ilmu mung kanggo mikolehake diri pribadi tanmurunga uripe mung kanggo ngasorake wong liya ngongaske kaprawiran supaya wong sak jagat nganggep marang kowe wong sing unggul dhewe mongko menungsa sing kaya ngono kuwi yektine malah asor derajate. Koko Prabu menapa lepat menawi kula anggadhahi panggayuh ingkang kados mekaten buktinipun tanpa kaprawiran tanpa kaprigelan tiyang sak jagat namung memoyok dumateng Karna amargi kula namung Sudra Sampali anak kusir. Mongko kula menika titahing Gusti ingkang darbe hak nggayuh ngelmu sarta mujudaken pangimpen supados Karna menika dados satriya prawira. Bener Yayi, bener. Ya mung emane tumanjane ngelmu sing ndok regem mau sing ora trep. Tangeh para menungsa memoyok sarta ngina kelawan siadi lamun to ngelmu lan kepinteran sing ndok gawa mau ndok gunakake kanggo srana mulyane para menungsa. Nanging yogine kawruh lan kadigdayanmu mau malah kok nggo munjung karo Duryudana ingkang tetela uripe ora nate weruh lan wanuh karo kautaman. Yen kaya mengkono kuwi tegese ngelmu sing ndok regem mau mung kanggo kesete Duryudana anggene ngubal-ubal karo dosa. Koko Prabu nanging nyatanipun namung Yayi Duryudana ingkang ngangkat derajat kamulyan kula. Basukarna dados Ratu Nyakrawati Mbau Denda menika inggih awit saking kebecikanipun Yayi Duryudana. Mila saking menika inggih kanthi cara kula jumeneng Senopati Kurawa menika kangge males bebuden tumrap kesaenanipun Yayi Duryudana dumateng Karna. Musik kebecikan sing endi sing ditindakake dening Duryudana? Kebecikan sing endi sing ditindakake dening Duryudana? Apa Duryudana nate ngangkat kamulyane para kawula lan kabeh anak kusir sak negara Ngastina? Apa siadinya nate nyurasa lamun to Duryudana jejontrot kamulyan lan kesugihan marang Karna kuwi saka brana lan duwit anggone njiret marang rasane kawula sing kok pangan sing kok anggep Duryudana mulyake karo kowe kuwi yektine saka anggene ngeruk bondo negara bandane para kawula sing tegese kamulyan lan kesugihan sing ndok rasakake iki mau merga saka anggonmu ancik-ancik marang kasangsaran lan pandrite wong cilik kejaba saka kuwi maragake ora ari enalarmu. Apa to sebabe kok Duryudana ngangkat derajat kamulyanmu? Merga Duryudana weruh marang kaprawiranmu ingkang timbang bobote kelawan Janaka. Tegese uripe Basukarna mung kanggo gaman anggone Duryudana ngumbar murka. Banjur ana ngendi kebecikane Duryudana marang Siadi? Malah kepara, Yayi. Wiwit Siadi kumpul karo Duryudana, urip lan ngelmumu wis ora ana pedahe apa-apa. Lakonmu kudu pupus lan pepes dina iki, adimu Janaka sing bakal dadi lantaran budhalke nyawamu.
Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu. Sawangen nggih kakangmu ngawangga wis brangkangen nangis guguk. Iki wektu sing prayoga kanggo nyampurnake kakangmu Basukarna. Mara gage siadi jumenenga lepasna jemparing Kyai Pasopati. Nuwun pangapunten. Menawi kawontenanipun Kakang Basukarna kados mekaten mesti kemawon badhe pejah. Pancen niate mateni kelawan mungsuh, Karna ki golongane mungsuh. Menawi Kakang Karna pejah mboten napa-napa. Lah terus ning menawi ngantos mboke nesu piye? Mboke sapa? Mboke Kakang Karna yen nesu piye? Mboke Karna sapa to? Genah padha karo mbokku. Bibi Kunti to? Iya. Dadi kowe abot karo tangise ibu, ngebotke keluarga timbang nasibe wong sak jagat. Apa kaya ngono kuwi jiwa Senopati? Uripmu mung kok nggo mulyake keluarga, ora gagas wong liya sing delak-delak uripe. Ya ngono apa piye? Kula mboten mentala. Para mentala piye? Menawi adu arep nglepasaken Pasopati kula mboten mentala. Yen ora mentala adu arep karo mungkur, kulino to karo mungkur wae. Seneng atimu Kresna. Kowe seneng atimu. Marem rasamu iso ngedu anake wong. Sono mentang langkap lumapas bungkret para tempare kowe mentolo karo kakangku. Omongi mboke nesu. Karna kowe ora entuk sing katresnane ibu.
bareng diwasa uripmu kalunta-lunta mung kari mati wae pambene sing mateni dudu wong liya malah adimu dhewe Karno kowe jiwa prawira tenan le tak turuti panjalukmu kowe pengen mati di pangku maratuwamu tak pangku tenan le aja sapa-sapa ingat gegan aja sapa-sapa Senopati anakku tak ruktine dhewe anakku tak ruktine dhewe anakku tak kubure dhewe Kadangmu warantena becik besok mendemo baris kang prayitna Jiwa saranta wong ing Dwarawati nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Ngastina ingkang kondhangipun mbrebeki jagat dina kaping 14 mustikaning Bratayuda. Kula ingkang kapacak lan kadhapuk mongko dados kusir mboten saged mayungi dumateng widadanipun Senopati nenggih. Anak kula pun Basukarna nggih. Nadyan kados pundi kemawon mripat kula niki isa nyawang rasa kula menika isa weruh. Kula ngerti wiwit kuncung nganti gelung pancen sampeyan niku ora seneng karo sing jenenge Basukarna. Kula bareng Basukarna Kakang Amangga madhep dadi senopati mangloroke marang dalan pati. Kudune sampeyan ki bisa milujengake sajroning Kakang Karna kala wau brangkangan dijunjung digendhong diunggahke ana kreta Jatisura ning sampeyan malah menteleng mripate etok-etok ngantuk. Nanging kula kami tenggengen sasampunipun Ratu Ndarawati angger Sri Bathara Kresna menika jagongan kalian Karna. Bratayuda itu tunggone wong jagongan ning gone wong perang. Cekak cukupe sampeyan sing jalari Kakang Narpati Ngawangga mati. Mula sampeyan kudu tanggung jawab. Palungguhan samangke kula badhe mbuktekaken yen pancen kula kaanggep ingkang njlomprongaken Karna dhateng dalan pati kula badhe tanggel jawab sawetahipun kula ing badhe madheg senopati
anggen kula madheg senopati menika kangge tetamba anggen kula nitipaken wujude daging setampel nenggih anak kula pun Banowati dumateng paduka kalian putu kula Lesmana lan Lesmanawati. Mang pirsani mang tonton salya sing madheg senopati. Luwih becik salya mati tinimbang meruh mantu sing mripate plilak-plilik ilang tata kramane. Sing maju perang sinten? Kanjeng Rama Mandaraka, Rama Prabu Salyapati. Maju perang. Nggih. Perang tek ora persiapan niku pripun? Mongko yen wong perang ki yen wis sepuh kaya Sang Prabu Salya iku kudune jamu dhisik apa piye ngono. Ngerti-ngerti mak brabat ngono kuwi ngerti-ngerti mak kluthik ngoten mawon niku Mas. Pun kajeng nggih. Ditonton kemawon lelampanipun kados pundi niki mangke. Niki mangke menawi Kanjeng Rama Mandaraka unggul ing yuda syukur ning menawi ngantos apes juritipun agengipun kok Kanjeng Rama pejah mangke wong Ngastina rombongan sing cacahe 100 mung kari rong glintir kula kalih jenengan. Mangke mung kari kula kalih jenengan sapa kira-kira sing saguh dadi senopati? Anu kula sampun brahmana sampun mendhita mboten nate perang kok nggih. Ampun selak ditonton riyin. Kira-kira Rama Prabu iso ngintasi gawe ora? Urutane menti bar Prabu Salya menti aku rapopo padake wong embyeh-embyeh kok piye engko yen aku madheg senopati tenan men wong sak jagat ido melek mripate